kakek-kakekane ngaturaken gunging panuwun karo ingkang mangku gati yaiku panjenengane Bapak Nur Salim dalah Ibu Nur Salim. Kersa nimbali sronggongan awake dhewe adoh saka jasad ditekakno ana daleme Bapak Nur Salim iki duwe kersa apa? Oh iya. Iki mantenan muga serimbit anggoning dadi kemanten oleh jedodon iki iso dadi rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Ya muga berkah anggoning duwe gawe mergo berkah penanten karo ya saiki mbok menawa awake dhewe ana kekurangane awan sampai wengi iki ayo jauh kula ya mergo awake dhewe akeh kekurangane man akeh mbok menawa ana lupat lupute ayo jauh pura ra iki ayo ngatur gung panuwun dumateng rawuhe sedulur-sedulur yaiku Desa Kayangan dene. Desa Kayangan iki kecamatane Iwak kabupatene Jombang kabupatene Jombang. Tadi itu kepetung wujudnya ini duwe gawe ini mantu aja duwe gawe mantu ya ngaturaken gunging panuwun mbok menawi mitra pura tasih wonten ingkang nenggane kula melekan sarengan niki rawuh panjenengan semar rombongan ngaturaken gunging panuwun ngoten lawan mang kang ate ngogumi panuwun karo sapa to yaiku sedulurane dhewe panjenengane Bapak Suwono dalah ndak nami aja iku peteng iki dhewe ra kuwi mang yo mampir mrono ya iku nom-nomane cacat kaya kang Mas dhewe cung ya tentara tapi senengane iki biyen poso. Poso wong. Iya. Nek Solo itu bleng-blengan ana sakat kono. Sebabe iya kate tutuk-tak nek kok biyen tekak pecah telor ngono. Iya. Iya tau gegere kok becik cacat ilu biyen karo wong lengo kok biyen aku weruh kok. Ya, akeh ngono aja buka wate. Kowe iku dulur nggih. Aturaken gunging panuwun dumateng panjenengane Mas Suwono nggih dalah tak nanit peteng kula ya Mbak Ibu dhewe. Nggih, kula menawi wonten rawuhipun ingkang saking Ibu Mojowarno Ibu Dalu Bintang rawuh. Rawuhipun sederek saking mengantuk panjenengane Mas Jainul dalah Mas Widodo sing rawuh yang sasat ya panjenengane ingkang mangku gati sing duwe gawe yaiku Bapak Nur Salim dalah Ibu Nur Salim saha panjenengane Mas Jainul nggih engko badhe penage nggih kok diatur memane saiki kanggo ngagem swasana cung ya aku titik suaranya mangke nggawa rewak kagum jawake dhewe kudu watuk pilek rasa ngerik-ngerik titik suarane mbuh dapure apa iki ayo jenengane ngayewati tepak ngene gak eruh ya ana rawuhe jenengane yaiku panjenengane
Mas Mas Wasis Mas Wasis Asmoro ya siswa Asmoro Dalang Kondang Joko Tumobito keliru kok keliru somong bito ngalor iku pitu kesamben rembug wangi desa niki sing dalu apa Wasis sugeng ngrencangi aku tutang budi terus ya aku tak gampangi gak gelem mare ya apa aku sembarang ae aku kendang oke gender siap aku ngandang nek Mas Mani pegel aku ya oke ya apa ngendang oke gender oke gambang oke ngerebak ya oke tapi apa sih gak gelem kok gambangi kekapane ya jembu kurang enak be romoku wong romoku yo nyanten koyo ngono lho moh gak gambangi bolak-balik aduh apa sejelumuk wong kuno mendek kene motif kadek aku kan iso nggih ngaturaken bintang nuwun dumateng panjenenganipun Dalang menika Susilo Wibowo ingkang saking wilayah Tarik itu Berkudur kok menawi. Nah iki aku tak jauh berkah swantene yaiku panjenengane Ibu Waranggono Mbak Ami nggih. Karo lenggahe ka apa-apa. Iya. Rene iki dicocok-cocokno mergo iki kemantenan, jaya digawekno kemanten baru sing kaya samroh lho. Duhai anu kemanten baru. Ya. Hah? Dah iya. Dah. Jadi kayak ngapal anu. Nggih. Kula nyuwun berkah bantuanipun Bu nggih untuk damelaken kemanten baru nganggo musik nggih. Hai senang. Ya. Siap? Siap. Iya. Untuk Polaras kok. Oh iya, untuk Polaras. Subuhnya di sini. Iya, enggak tuh punya apa. Wong iki kan apa-apa. Kula nyuwun swantenipun Mbak Ami nggih. Kami siap nggih tadi. Nggih, siap. Kemanten baru. Niki kula paringaken dhateng napa menika saringgit kemantene. Kula tujuaken kemantene. Kemanten baru dados Bami sampun minangkani kemanten baru. Iki gara-gara niki boten kakak-kakak. Iki kula tak nyuwun Mbak Rani, sayang kangen aku pengen get batin loncat. Eling ya? Oke. Kendangi Mas Mawan. Itu kan nih kayak. Oh, iya. Sampun. Oh, iya. Tak aturi jumeneng nduk ya. Ya. Iki selekong nduk. Daging loncat. Nganggo bawa ya. Langsung apa nganggo bawa? Langsung ya? Iya, langsung mawon. Langsung ae.
Wawan siap. Oke. Gawe Aminor gitu deh. Coba katanya iya matur nuwun saking loncat sampun kinario jampi payah sedalu natas iki kari kari anakmu cung jopo Mbak Rika iki dasane iki rada ulon titik iki tangan njuk ya. Tadi jeneng, Nduk. Iya. Oh, support. Nggih. Wah.
Ya, siap. Mbak Rika, alhamdulillah. Mbak Rika iki ra daleme ngendi yo Kertosono. Nganjuk. Nggih. Nah, nganjuk. Jadi aku yo ngomong karo tak halusno titik. Nggih. Iya. Nganjuk iku terkenal kota angin ya. Nggih, leres. Kota angin. Ya rumangku ngono kota angin. Nggih. Lah aku krungu meneh kayak niki apa gemar apa pinter maca pat ngono. Apa dik sinau apa diajar aku krungu sampean iki pinter maca pat. Ya bener ngono. Nggih, tapi kula tasih ajar. Tasih ajar ya. Nggih. Lamat-lamat. Nggih. Ya nduk, lamat-lamat. Nek ngono ya kene ndekno lamat-lamat. Aduh, kok lamat-lamat. Kok lamat-lamat iki. Ndekno dandang gula ya. Nggih. Dandang gula. Sing pripun, Pak? Ini dandang gula kok. Nggih. Ya niku lak padha ae mau cepat ngene. Nggih. Ya apa iki? Ngelmu iku ngono mau cepat ya. Ngono ya? Nggih. Enak ngono sih. Ngelmu iku mau cepat. Iya. Masa iki nek kota angin itu terus apa? Tembang ngono kaya mau cepat. Angin iku ngono ya. Kula niki. Ya. Oh nggih. Nah, tapi kono dhisik ya. Nek Kediri kota tahu. Ya tahu. Pinter iki. Tahu ya? Nggih. Oh tahu ini ya. Nggih. Iya tahu. Dadi nek kono mang kota angin, Kediri kota tahu. Terus Sidoarjo petis. Petis iku petis nggih. Mojokerto Onde. Ya Onde ya. Nggih. Kotane jenengan, Pak. Ya. Nggih. Terus Onde ngene ya. Nggih. Onde iku ngene ya. Nggih, leres, Pak. Bener ya? Nggih. Malang kota apel. Nek kota apel niku ya apa? Bot niku Pak. Niku nek apel niku. Iya. Niku saru Pak. Saru niku. Saru ya. Ya tekine Pak. Kok gak pinter, aja digandeng ngono. Tapi gak wani ya. Mboten mantun. Lah niku wonten itu Pak. Iya, jaja. Mungkin nak mboten sios alus kula. Ya gak iso dadi kasar ya brogal ya. Ya. Saiki nduk. Nggih. Saiki beralih ya aku gawekno guguk asmara ya. Oh nggih, mboten sing dangdut mawon ta, Pak. Oh sak kersa, heeh. Nggih. Manut aku. Nggih. Iya. Kersane rada semangat tapi kalem. Oke, masuk. Ya. Nggih Mas, gampang Puspita Nala. Oh, apa lagune? Puspita Nala. Oke. Nggih. Ya. Ayo. Ya korek lagune Puspita Nala iki. Bebek teko anu to, apa teko musik ya? Iya musik iya. Jadi toto ibote Romo sing pas.
Siap. Jadi anu nang. Dari nasane. Iya, iya. Sitolas. Sampun dipun pinanggani dening Mbak Rika. Iki sampun tunggal kali tiga. Iki daging gara-gara niki. Kale kula rantos kok dulurku ora ana sing ngrasakno nggih. Nggih. Langsung ngriwitan nggih. Menawi wonten kikaran kula ing kula mimpur kalih para pamirsa punapa dening ingkang mangku dadi panjenenganipun Bapak Nur Salim Dalah Ibu mbok menawi sampun wungu anggenipun sare. Nyuwun gumi pangapunten. Ayo, Cung. Lerena bendaramu nang Amarta, Bagong.